ati kowe ngadek nang abeng mlaku jelong karo ngene sinowo kene iki nggon tata krama kene iki nggon enggak anggo sampean ngerti sampean ratu sabrang ning sampean teko nang tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing dadi kowe manut karo kebudayane wong kene ora nganggo budayamu kene iki nggon wong alus hukume wong tanah Jawa iki nek nyilih iki adile disilih nek ora disilih ya wis nek utang adile diutangi nek ora diutangi ya trimo kowe arep goyang bapak-bapak arep duwe masalah kok muring-muring sapa sing ngeparangi garpe Prabu Jaya Dimedya Jaya Lenggara Jaya Lenggara rame-rame antas marang-marang tak butuh apa wong kendel duwe sak donya iki mung kowe kae wong kendel duwe sak donya iki mung kowe wong karang kadal iki kendel kabeh mas nek ora tau ngetok-ngetok iki kendelane justru gunakan ilmu padi ilmu padi kok apa kok ilmu padi iki nek mateng diliwet terus dimakan ilmu padi iki semakin berilmu semakin menunduk berilmu dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe kuwi wong pinter iki nek kene tenang anteng wong degdaya iki nek kene tenang anteng anggar ora wong degdaya pencilaan kuwi malah wong ringke asli kuwi dadi nek kene kowe ngumbar swara rawe-rawe rantas marah-marah tak utung ora ana wedine mas ora ana wedine bareng jawab saiki wong bagong karo popono kawan sampeyan kon ngajar ratu ya diapurmu ya ora bakal di kok iki meneng ora kira-kira wani dipaksa anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe malah senengane ora lek ngono kuwi mari nantang karo nopo Prabu Jayalengkara aku ora nantang nek aku ngelek kowe sing alus aku wis alus nek ora alus sermuan ngopo wis duel sermuan piye kowe ngejak nana karo Bagong padhangane wani petengane wani jembar wani lupak wani lha nek pemirene kok mengadol swara nang kene iki wong swara seru ya gak nek ora tau gelem nyuara seru Pak Men rampung seling duwe wajiban nek rampung boyo meneng negaramu ora soyo kok ngeleng padahal kok iki mbok sadar piye kowe iki lek ngeleng iki nek ming sore engko jam 3 kuwi kowe modar yakin wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu lho kowe iso bedhek lho aku kuwi nonton wayang ya Mas wis kulino kowe iki metu bola-bali modar terus kok ngelenge ra jamah-jamah lho nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete sing ala mesti modal kok dadi kowe kok dadi ngelenge ra jamah-jamah lagi jam 11 kok suarane kaya siap-siap kaya mercon cartor-cartor yen ngono kowe parang kabeh jelengkara sermo piye wah dah yen ngono ae semar pancen dadi pembalang rawe-rawe antas malang-malang tak putung weh lah iya nang ngono pancen tok antepi kon marwani karo Bagong saiki tak sakai sayembara piye sapa sing cilik gedene iso ngukuni kadekane Bagong tenang bayang semar wah main kekuatan wis sepiro wah tiban tungkae bala dewa mati wah jalan surtane bawane iblis ana. Koko Prabu, nggih. Koko Prabu kok njur ngendhang menika? Lha saya sing ngaton iki ndi mawon iki? Kok mawon ngopo kowe mawon apa? Omong apa to? Walah, wis nampet mangkel. Barang krungu swara tendang sikile bola dewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak jumpak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika lunjawu Bagong wis isa nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene.